Halo teman-temanku semuanya, wow begitu indah ya, wah bahkan joss tenan ya pemandangannya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya sahabatku semuanya, alhamdulillah dina iki sik dipari kesehatan panjang umur banyak rezekinya ya, bisa ngavlog lagi ya sahabatku semuanya. Semoga teman-temanku semuanya selalu sehat, selalu bahagia ya di hari liburan hari ini ya sahabatku semuanya. Kita melanjutkan perjalanan yang kemarin ya sahabatku semuanya. Ini dari Ndringo, dari Desa Bogoran ya, menuju kita ke arah Ndongko ya sahabat semuanya. Nah iki sing sebelah kiwa nggih, monggo niki jurusan Munjungan ya sahabat semuanya. Nah sing sebelah tengen iku jurusan ke Kampak ngono lho lho. Wah iki ning cedeke masjid ya sahabat semuanya, cedeke masjid kae. Iki wilayah di Brenggolo ya sahabat semuanya. Jadi kalau lewat sini ya kita harus tengok kanan, tengok kiri, tengok kanan, tengok kiri gitu loh ya sahabat. Oke sahabat semuanya, kita langsung belok ke kiri ya sahabat semuanya. Kalau menuju ke daerah Dongko ngono lho bolo. Poh jan iki hati-hati ya para sedulurku kabeh sing ngomeh kutha-kutha sing urung pernah lewat kene ya. Ngati-ngati margane dalane jan ekstrim tenanan ya to bolo. Aja digenjot wae ya, engko digenjot kaken bisa moncrot tenan pokoknya iki dalane jan wah ngono lho bolo. Poh hampir saja bolo. Dalane ya Allah ya Rabbi. Wih, poh jan tenan bolo. Dalane lunyu tenan pol pokoknya. Lek usemudan iki tenan. Terus ekstrim yo. Cara Jawane piye to? Lub-luban bolo. Lub-luban wah iki mau kayak iya jejeg ya iki alaku nyoteng kan kau ngesor tau lek kau dhuwur tenan bolon curang tenan pokoknya poh ngeri tenan ya iki enek sing pasire utah ning kono iki mergo ora kuat bolo dalan iki ya nongklik nekong bolo poh jan tenan wis pokoke kanca-kancaku kabeh iki sing ngati-ngati lek lewat kene ya lek wis sing wong kutha belum pernah kesini ya toh. Tanya-tanya dulu atau ganti sopir ngono ya toh. Ganti sopir sing ngono ampre slamete sampai tujuan ngono lho ya toh. Iki lek sing biasane apa manut ning Google ya toh bolo. Mesti dilewatne kene iki bolo. Pokoke lek ndelok Google iki mesti lek jalur Ndongko Pacitan Panggul ya toh. Kadang ditokne kene iki. Wis dulur iki dalane yo ngene iki yo. Pokoke kanca-kancaku kabeh selalu hati-hati dan waspada yes. Pokoke padha-padha sehat yo sahabat semuanya. Ken iso ndelok video-video iki ya. Pokoke aja lali kanca-kancaku di subscribe, like, comment, and share yo ngono to bolo. Aku ken paling seneng yo iso semangat ngeblok neh ngono to ya di share ne mbek kanca-kancane ya to. Dalan iki kaya ngene iki sing jalur Kampak Ndongko ya bolo. Iki urung sing jalur Kampak Munjungan ya sahabat semuanya. Iki jalane luwih ekstrim maneh ya. Daerah kono iki jalane luwih ekstrim maneh. Pemandangannya luar biasa ya sahabat semuanya. Iki wis tekan are daerah Japuk ya sahabat semuanya. Sing dalan wangel ku mangke daerah Brenggolo ya tau dulur-dulurku. Terus iki jalur Ndongko ya tau. Iki sing daerah Japuk ya salah ngono bolo iki. Ora salah iki jalur Japuk ngono bolo. Wis pokoke awake dhewe iki lek arah Ndongko iki terus ngunceng ae. Terus ngunceng pol ngono bolo. Pokoknya tenang saja, aman terkendali pokoknya. Dalam ini sebenarnya ya halus tau, cuma agak enggak begitu lebar menurut. Dia lek ning tikoni yo aja lali din ngono bel-bel ampre amane ngono bolo ya. Iki ngono iki bolo. Oh jan tenan. Indah pol wae jos tenan lewat kene iki pemandangane ya daun-daune ngono iki. Jadi kita nikmati alam sekitar di kampung ini ya sahabat sempoh jan tenan jos tenan wae. Iki wis wilayah Mojing ya bolo, iki Mojing gitu. Terus engko jembatan wis maksrut titik ngono wis wilayah daerah Bekatul ngono lho bolo. Nah, iki wis arah Bekatul dulu. Iki dalane iki ya
ora begitu ekstrim banget ya. Ya wis wajar-wajar wae ya jenenge ini pegunungan kan. Jenenge pegunungan ya wis ngono-ngono kuwi wajar-wajar ae. Terus aku terus bawa blas iki wis katul iki. Cedeke toko klonong balap gitu. Wis iki gawas munggah. Engko enek sing dalan luwih ekstrim maneh gitu. Wah, jan pokoke tenan. Wis ikuti ae ya jejak solikan anak mak ya mono. Bolo ben ngerti ngono. Iki aku liwat kene. Iki wis mulai ekstrim ya, sering terjadi wong ki bablas rono kuwi ya kewenceng ngono bolo. Mergane dalane ya ngono kuwi. Di antarane bengkong karo ora ngono lho, Pak. Piye to ale ngarane iki? Bengkok karo ora. Aja. Oh yo. Ngono bolo ya. Iki bedane iki ngarep iki anu iki. Kesoting ki sebagai Syekh Sukodok. Iki, Pak. Jane iki. Ya awake dhewe iki perjalanan ya rendhek-rendhek wae lho bolo. Dadi dalane angel ki ya rendhek-rendhek wae. Oh, jan tenan wae. Dalane ya mari tas ditempel iki ya powo enak pol ngono lho. Ya walaupun aja kerja awas. Wah nek truk oleng liwat ngene lho bolo. Wah, kaya nubruk-nubruk bolo. Wah, tenan. Pokoke salipan ini kaya nubruk-nubruk ngono lho bolo. Perjalanannya jantenan bolo. Nah, iki lho bolo sing sering terjadi kecelakaan kene iki nah ya sing pertama nih Bronggolo mau sing keduane kene iki dalan iki latar es cuwiwut ya toh. Wah jan nguri iki dalan iki nguri pol iki para kanca-kancaku kabeh ya sing ati-ati liwat kene iki ya toh dalane kaya ngene lho simak wae dalane iki pernah FYP di video-video teman-teman kita ya iki dalane kaya ngene iki lagi minggu pertama iki lho nah nekuk ning kene iki biasanya iso nyosor yang gampengan oh kaget bolo nah iki tekuk kedua ini kene iki jantenan kira iso reme ndak nuntut lek kon dhuwur iso kowenceng bablas medeni tenan bolo gitu wah jan iki rene iki wah dalane jan ngeri-ngeri wae iki mancal gas sikil kelar ngejer tenan wae pokoknya hati-hati ya arepe nyang omahe si janda bahenal janda bolong ya sing janda bolong ya dalane kaya ngene iki ya alhamdulillah bolo iki wis powe enak dalane ya wis matur suwun ya sini kene ae sing angel iya nek sing dhuwur angel nah yang wis kapan-kapan tak sepilne manah ya dulur-dulur ya oke matur suwun dadah iki kanca-kanca sekolah oke matur suwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.